Gandeng sampun ketingal padhang negaring Ndorowati. Ya. Mila dinten samangke daya-daya ingkang ngrayi badhe budal dhateng Saptawarga. Lho, janjimu piye? Pun Kakang mbok keparengake nderek marang tindake Kyai Prabu Kresna. Koko Prabu mila kula tumunten matur kangge Paduka. Supados sakmangke Koko Prabu tata samapta ing gati sawijining diri. Ya. Monggo. Sampun ngantos Paduka nitih-titihan Mandura nanging nunggal sakrata lawan ingkang ngrayi Ndorowati. Supados sakmangke nggala prapta wonten ing ngukira tawu mapan wonten ing Saptawarga. Ngestreni para Pandhawa anggenipun bangun candhi Saptawarga. Ya, Kresna ayo nunggal sakrata Kyai Jaladara wae. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu. Wah, adikku Di. Yayi Mustaka Weni. Ana dawuh apa Kakang? Kakang Bumi Lokamiji lawan suwane adimu Mustaka Weni. Mara gage sumenia sawetara nggone siadi sowan lan sanipun Kakang. Pun Kakang bakal ndangu marang suwaning Lokadenta. Ingkang dak utus nalika suwana ning Projeng Ndorowati nggih nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Lokadenta. Wonten dawuh menapa sinuwun? Mara gage matura samendhang aja ngantun ing karepit piye kabul kawusanane nggonira ingsun utus suwana ning Projeng Ndorowati. Nunamit pasang kaliman nabi tinebine ing lodune dumawahing tawang tuwang. Linepat ing tulamanu. Sinuwun kabejauna kula nderek dosa menapa ing badhe kula sandhang menapa sampun Paduka dawuhaken sampun ing abdi tindakaken sowan wonten negaring Ndorowati namung emanipun ingkang abdi pun Lokadenta gagal wigar anggenipun amboyong Sekar Wijaya Kusuma malah sak mangke gandeng sampun boten wonten margi malih anggen kula sampun boten kasembadan nyuwun ngambil wujuding Sekar Wijaya Kusuma diweji sak mangke jangga kula klaturaken. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu. Semaguh kang tanpa bukti, kakehan gunem ingkang tanpa guna. Sewu-sewu kalopatan Diagung Pangaksama. Isih gedhe parimarmaning sun tumrap sira. Yayi Lokadenta. Mbok menawa pancen siadi ing ora kewagang mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Sarta ora kewagang nandhi kridaning para satriya senopati negara Ndorowati. Ya mung tak jaluk prayogakno nggon mung ngadhep ngarsanipun Kakang. Matur sembah nuwun. Dening Kang abdi tasih kaparingan gesang diweji sembahan kula. Nuwun sewu Kakang. Malah tuwa tandha pitakon jroning atiku dene apa ta sababe? Kakang
Prabu Bumiluka kepengin mboyong wujuding pusaka Indrawati ngawinastan Sekar Wijaya Kesuma. Mustaka weni. Ana dawuh apa, Kakang? Sekar Wijaya Kesuma kuwi pancen pusaka kadewatan. Wonten ingkang diwenangake mundi wujuding Sekar tanana le kejaba mung Nalindra Indrawati ingkang parnyata titi Sanghyang Bathara Wisnu. Wonten kekuatan ing kembang mau, sapa ingkang mundi kembang bakal kena lara nanging luputing pati tegese ora bakal bisa dipateni nganggo kegaman apa wae. Jaran Nalindra mau mundi Sekar Wijaya Kesuma ingkang duwe daya kekuatan ya kuwi dadi panguripaning wong sak jagat ingkang mati nanging durung winansi sarta durung dikersakake dening panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Ngono Kakang ya. Nanging sabab apa dene Kakang Prabu Adreng kepengin mboyong wujuding Sekar Wijaya Kesuma? Mustaka weni. Ya mung durung wae siadi tak jarwani. Sayekti pancen pun Kakang duwe pangarep-arep sarta duwe gegayuhan. Ngelingi nalika semono pun Kakang kuwi nampa ature togok. Nampa ature mbilung. Ing nalika semono tak kanthi supaya nglipur marang penggaliku. Nanging malah jebul ngombro-ombro dongeng togok lawan Prabu Bumiluka. Yen to sejatine aku kuwi atmajaning Sanata Prabu Niwata Kawaca saka Kama Kurup ing nalika semono bineda dening widodari Kayiwangan ya kuwi Bathari Supraba. Iya Kakang. Nanging wong ato aku ya Sang Prabu Niwata Kawaca teka wis seda tegese manjing ning alam pamansat, manjing ning tepet suci. Merga nalika semono dipateni sarta disedani dening Brahmana Ngendrakela kang aran Begawan Ciptaning. Ya Ciptawening ya Mintaraga. Ciptawening Mintaraga kuwi sanyata tanuli kejaba mung nalik satriya ing Madukara kang aran Raden Janaka lan Janaka kuwi peranganing para Pandhawa. Mula ora jenak ngonipun Kakang lenggah dampar keprabon ing negara Kiwa Mantaka. Ora tentrem ora ayem nggonku lenggah dampar tinggalane wong tuaku. Dene wong tuaku seda mongko sing nyedani isih urip ana ing alam padang. Ora lega rasane atiku yen to ora ngudi tuwuh males lara wirang lawan sedane Kanjeng Rama. Nanging apa to kekuwataning Bumiluka? Ing atase wong tuaku wae ingkang sekti kalintang kadunungan aji gineng kapuping rono Madyalaga. Apa meneh amung wujuding pun Kakang. Mula pun Kakang kepengin mboyong Sekar Wijaya Kesuma mau. Kinarya daya tumbul kekuatan nggonku bakal mungsa para Pandhawa ingkang saknyata kuwi ingkang dadi srana patine wong adu aku. Supaya pun Kakang ora bakal iso tekaning pati mula pun Kakang utusan Lukadenda supaya mboyong Sekar Wijaya Kesuma nanging kasunyatane gagar wigar tenantu karya. Mongko sira pangangkaing pun Kakang yen to dina iki Lukadenda iso ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Dina iki uga pun Kakang bakal jangkah negara Ngamarta. Wanudya Yutama ngambararum Sang Kusuma ngambararum Sang Kusuma kembrang-kembrang yen ngandika ing tobat Kakang Prabu bareng aku weruh ngendikane Kakang Prabu kaya mengko mau tumuli tukul niatku uga tan prabeda kelawan gegayawaning Kakang Prabu Bumiluka. Monggo Kakang Prabu linarake dening wong atu aku tegese Kakang Prabu kuwi putraning Prabu Niwata Kawaca lan aku uga putraning Prabu Niwata Kawaca. Yen to pancen kaya mengkono Kakang Prabu, aku ingkang bakal mudidaya males mudidaya patining para Pandhawa. Gosik, aja kesusu. Mustaka weni. Pandhawa kuwi angel dijangka patine. Aja to kok nganti dijangka patine nadyan digawe cintrakane wae ora sadengah wong bisa nglakoni. Sabab Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget ampuh kagilo-gilo. Ya kuwi ngunastan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen arep gawe patining para Pandhawa, teges kudu iso nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada,
Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan apa-apa Mustaka Weni. Yen to pancen mengkono kuwi lan aku nyuwun pamit aku tak nyidra pusaka Jamus Lima Sada Gosek to adikku diadiku. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngamarta kuwi akeh prajurit sing padha tumbuk kemit. Padha jejaga marang negara Ngamarta. Yen to karo nyidra pusaka Jamus Lima Sada apa ya klakon kowe bisa nyidra pusaka. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Malah aku kelangan adiku wadon. Tobat aja ngempuke watu ngatuske banyu Kakang. Giri Lusi jalmotan kena kinira. Kakang Prabu lenggaske wae. Aku nyuwun pamit yen nganti aku ora iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada. Tugel jangganing Mustaka Weni Kakang. Wah, wasisane Bathara wae jagat. Jagat Dewa Bathara. Lukadenta wonten timbalan jinuhun. Ora pangling karo pambegane adikku wadon adyan wong wadon nanging duwe kaprawiran tan prabeda kaya dene wong priya. Mula ora usah ndadaweti kangelan. Prabaten lakone adikku. Lho iki ngestaken dawuh. Yen nganti ana apa-apa matur marang panjenengan ingsun. Lho iki ngestaken dawuh sinuwun parpadal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aku ora kepengin adikku nganti babak kulite beset sandangane rontang-ranting mergo dipulosra Dewa Mandhawa. Lho nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lukadenta. Yayatama ngambararum sangkusuma Toga wonten dawuh mbilung dawuh Juragan Putri. Kowe tak kandhani yoga aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe ngerti negara Ngamarta? Lho. Ajeng napa? Sampeyan takon negara Ngamarta barang niku ajeng napa? Toga, kowe tau crita apa karo Kakang Prabu Bumiluka? Kowe ngandhaki yen to wong tuaku dipateni dening Raden Janaka ya apa ora? Nggih. Niki kula merga crita ngonten niku jalaran sinuwun Prabu Bumiluka nyuwun keterangan babagan wong tuane. Lah kula nggih matur napa anane. Raden Janaka iki wujude kaya ngapa, Kok? Bagus. Bagusnya kaya ngapa? Mboten sampeyan kok takon Raden Janaka ni ajeng napa? Arep tak pateni, Gok. Nun, arep tak pateni. Piye, Lung? Kok ketake kok mustahil. Mustahil piye?
mateni Raden Janaka mongko Raden Janaka kuwi baguse kaya ngono sing jeneng wong wedok ketemu Raden Janaka iki mesti terus ngeteh-eteh kae lho kok. Ah iya. Ah saking baguse kok. Wong wedok ngendi sing ora kepincut Raden Janaka? Ha kok Gustiku Putri Dewi Mustaka weni arep mateni Raden Janaka. Sampeyan mangke mboten saged mejahi Raden Janaka, ning malah iso sampeyan niku kepilut tenan Raden Janaka terus dadi garwane Raden Janaka. Pilung, tanggep aku wong wedok apa? Aku tanggep wong wedok apa? Aku ora gampang kepencut karo wong. Mboten gampang kepencut karo wong niku mergo sampeyan le nyawang wong lanang niku ning negara Ngimoi Mantakaca. Nek pun tekan negara Ngamarta sampeyan bakal kepencut karo Raden Janaka. Aja kok sampeyan widodari kayangan niku kabeh Tilase Janaka. Kabeh do Kepencut kabeh karo Janaka niku widodari. Aja kok menungso lumrah. Lho, imane menungso widodari menika kuat widodari kuwi mawon imane rubuh. Merga weruh imine Janaka. Lah nggih, lah iya. Ha kok sampean ora sacerita werna-werna, saiki aku takon karo kowe ngerti negara Ngamarta? Ngertos. Tudono, Ajeng napa? siji aku arep nyidra pusaka Jamus Lima Sada, Gok. Lho ajeng ki napa? Kok Prabu paling dawuh. Pandhawa ki ora bisa dipateni. Merga Pandhawa ana pusaka ya kuwi pustaka Jamus Lima Sada. Yen arep mateni para Pandhawa kudu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Oh, lajeng Aku arep tekan negara Ngamarta, pusaka arep tak colong. Yen pusaka wis tak colong, Pandhawa tak pateni gampang. Nggone mateni para Pandhawa, angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. nek sampeyan teng negara Ngamarta niki suwung. Lho, suwung mergane Kabar sing kula tampa Pandhawa niku teng Saptawarga mbangun candhine para leluhur sing mapan enten Saptawarga. Sampeyan ora bakal ketemu wong Pandhawa. Nek sampeyan ketemu Nayaka prajurit Pandhawa nengke malah kecekel sampeyan dibondo leboke pakunjaran. Lah terus aku tuh piye, Gok? Ngeten mawon. Supaya sampeyan ora kadenangan dening sapa-sapa, sampeyan aja wujud wanita kaya ngoten. Aku wujud apa? Sampeyan manut kalih kula sing muja sampeyan. Aku tak puja wujud apa, Gok? Kula puja wujudipun Satya Pringgondani nami Raden Gatotkaca. Mengke sampeyan mlebu metu wewengkon negara Ngamarta mboten ajeng wonten sing ngelikke. Kanthi ngoten sampeyan gampang ngene nyidra pustaka Jamus Piyam Jimat Lima Sada. Tobat. Yen to pancen kaya mengkono terus carane piye, Gok? Carane piye? Sampeyan mangampet-ambegan. Mang semedi kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampeyan iso kula wujudke Raden Gatotkaca. Kaya ngapa, Gok? Kaya ngapa? Aku wis wujud Raden Gatotkaca, Gok. Sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatotkaca kok suarane wadon. Suarane Gatotkaca niku gedhe gandem. Cobi sampeyan paring pangandikan, togok ngonten ning suarane nuwun sewu. Dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gedhe sithik. Dilus-lus nang mripun? Mbilung cangkeme ora. Mbaya kowe iki sing cocok ngopo to kowe. Togok nah semonten niku wis pas. Nah, semonten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik melih. Pokoke diajeke mawon semonten niku nggih. Iya. Lah nggih, mengke nek soalé nek dilengke mawon sok
Ora ajeg kaya ngoten niku. Oh ya lho. Lah iya kaya nggonamu ta. Tinggal diloe wis cilik dhewe. Lek babat-babat angel meneh. Toko kowe manjing kampu kudu tuku nang Gunung Amarta. Monggo Gusti kula dherekaken. Mangga Gusti kula dherekaken. Darajating praja kawuryan musunya ruri murah mangrehing ukara karana tanpa palupi Sri Kandi kula wonten maring adawuh Kusawetara nggone Siadi didhawuhi dening pepundhen Pandhawa supaya ngancani kelawan Mbak Yum aku tunggu negara ing Amarta. Apa ta sababe dene sira Sri Kandi ingkang pinilih dening pepundhen Pandhawa merga Siadi kuwi nadyan wujuding wanita nanging duwe kaprawiran. Mula kang sangga kuwi ya yayi gandeng kabeh padha budal marang Saptawarga. Siadi ingkang prayitna ngati-ati sesanggeman iki aja nganti gawe kuciwaning pepundhenmu Pandhawa. Nonon isnaken dawuh. Menawi Kakang mbok lumrah kula aturi ngaso kula badhe ngrondani negari Ngamarta. Nadyan taun ana windanana kula mboten badhe tilem sakliyepan menawi kantos wonten menapa-menapa mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa. Mula kang sangga kuwi sing ati-ati ya mung dina iki atiku kok rada ora kepenak. Merga keprungu swara rijal ingkang munya ing kidul kulon swaraning manuk bence mbrebegyan ing talingan mongko kumesar ana ing jroning ati patobat sampun ngantos dipun penggalih mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab Kakang Mbok ngono Sri Kandi. Kotodyan Gatotkaca tinon mancat pundak nguntir jangga ngelingana patine sang Dursala ora pangling kaya atmajaku pringgondani Wa Dewi kula ingkang ngabyan turung ngersa paduka Kanjeng Wa Dewi. Patobat Gatotkaca padha Rarja. Inggih Bibi.
bareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk bibi. Iya, Gatotkaca tak tampa pangestu tampanana. Sampun dinggo jimat paripin ning kasantosan bibi. Gatotkaca Wonten timbalan. ana wigati apa dene kowe sowan ana ngersaning wakmu Dewi. Mugi dados ing kawitinganmu. Sawan kula dipun utus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun bilih kula supados hamboyong wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mugi dados ing kawiningan. Bilanggenipun mangun candhi wonten ing Saptawarga, pendak-pendakipun wangun tansah ambrul. Pendak-pendakipun wangun tansah gempal. Miturut ngendikanipun Kanjeng Prabu ing Amarta. Sarat-saranipun kedah wonten wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Tumunten ingkang putra katimbalan lan kadawan supados sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun ngambil wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Wa Dewi sembahan kula. Ing Katri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara reka kiri-kiri. Tobat. Yunto pancen kaya mengkono Gatotkaca. Awakmu Dewi ora bakal mentol ento nyumurupi apa ing dadi gayuwaning pundenmu Pandhawa ora kelakon. Mononten ana sawetara tampan ana pustaka jamus nyang jimat kelima sada ya nggih. Kaget raos manah kula teka garwa sesamunipun nampi pustaka jamus kelima sada. Tilar dhateng tata krami tinggal dhateng ganggu boten pamit kaliyan tiyang sepuh. Tumunten lajeng mlajar sak medal sae negari Ngamarta. Tobat Kakang Mbok kliran ana badhe kula bujung lan piyen Kakang Mbok. Ora jeneng ibumu Mentala kalawan sira kulup ya nggih nanging sing gedhe pangapuramu. Merga rasa cubriya jroning atiku, kowe nganti ninggal marang tata krama agan kowe budal metu saka negara ing Ngamarta. Ya ta yen to kowe Gatotkaca ing sejati nanging yen to panjal maning jajalanak. Ingkang mau bakal gawe ringking para Pandhawa Gatotkaca sing gedhe pangapuramu tak tibani jemparing luwih dhisik ya nggih. Kaya ana magnete. Kaya ndono. Pripun niki? Tobat Gok. Pripun? Sajahe konangan karo wong wadon. Ing nang mburine Wara Drupadi. Naminipun Wara Srikandhi.
Nika arepa wedok ning duwe kaprawiran nawis mumpung durung kadenangan mlajar mawon. Bat-obat mandeg wong wadon maling. Ora idep isin. Ayu rupamu nanging jebul. Gedhoamu letek keparat-parat ning jajalan. Kowe membo marang anakku mringgonane tumuli kowe nyidra pustaka Jambus Myang Jimat Limasada. Melayu gemprang kaya kidang balobat aturke para Pandhawa. Paswana pamaneka langaning kalangguan aglar pandan moncar non lir kekonang surem sorotetan badang Koko Prabu estunipun rumau jibek raos manahipun ing rayi Ngamarta krana sampun sawetawis anggen kula miwiti ambangun candhi papan pesaranipun para leluhur ewadene pendak-pendak pinangun wewangunan tansah gempal duwe nambrul satemah risak padha saknalika Koko Prabu menika saking dayanipun menapa sak mangke Pandhawa kirang nyuwun idhi panilahing para pepundhen leluhur menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi parenga paduka paring dawuh Kresna kakangku ya mung Kresna ing minangka dadi surya pepadhanging para Pandhawa mula perkara iki kangge paringa dawuh apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane Koko Prabu kemarang Lambabarana. Yai. Estunipun menapa sampun maduka dawuhaken menika ingkang raka sampun tanggap. Namung semantena kula nuwun sewu kalapatanipun para Pandhawanipun amangun menika kala wau krana boten anganti pusaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jambus Myang Jimat Limasada. Krana menapa Pandhawa menika boten saged pisah
kaliyan ingkang winastan pustaka Jamus Lima Sada. Mila sakmangke mugi parenga langkung prayogi utusan dhateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados sumados amboyong pusaka saking negaring Amarta wonten ing Saptawarga mriki Yayi Darmaji miat langaning kalanggan agar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripesame mbal wacana kasaru katrenjo swanipun Sang Dyahayu Wara Srikandya karya kagiat sangya para Pandhawa Punapata mira ingsun prihatin waspaga mije Yutama ngambararum sang kusuma ngambararum sang kusuma ing Wara Srikandhi sowan tanpa tinimbalan Yayi eneng mari gawe apa wah Janaka bojomu sowan ning apa Wara Srikandhi Yayi maragake matura sawa-sawa karapatanipun ingkang rayi Tadawadana Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawan sepados jejagi wonten negaring Amarta angrencangi dhateng Kakang Mbok Ayu Wara Drowadi. Anggenipun ngreksa praja ing Amarta dumadakan boten ngertos sangkan maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggenipun ngaku dipun utus dening para Pandhawa sepados amboyong wujuding pustaka Jamus miyang jimat Lima Sada. Nanging raos Supriya wonten telenging manah kula tumunten Gatotkaca kula tututi sarampunipun kesembadan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kakang Prabu ical wujuding putra Maduka ing Pringgondani. Wonten sektuwiling wanita ingkang wonten nyedra pustaka Jamus Lima Sada mugi andadosna kawuningan Paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Amarta Kakang Prabu. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran kadulu kirmoyak mayik Kakang Semar teka sira sowan mongko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa Kakang? Niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priyambada. Bambang Priyambada nggih. Piyambakipun kepengin ngawawu Sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkeng ibunipun sinten? Priyambada namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning
para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka. Tumunten nalika semanten jibeg bebeke nggalih Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang slesdeng warna. Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih Begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita. Tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi namipun Priyambada. Niki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka. Arjuna, apa pancen kaya mengkono mungguh bener lan ora inatur ing Kakang Semar? Wah, Janaka maragake. Bocah iki tampanen yen pancen iki dadi anakmu Janaka. Asma bang wangaruna katinetrane nganggo rapo ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangreng sang tiamanah engkung sumunggem guling ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priyambada? Inggih Raden, kula namipun Priyambada kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa soting Begawan ciptaning nun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli rumangsa gedhe rumangsamu ndak aku putra. Sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate semendhe marang panguwasaning wong tuwa nang tansah ngenggoni tembung opor bebek. Mentas awake dhewe ingkang angka sepisan dene ingkang angka loro. Kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang. Ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakon itu nalika lair ning alam padang, nanging kudu iso labuh labet kelawan Janaka. Priyambada, pusaka Ngamarta lan pustaka Jamus nyang jimat 5 sada ilang. Yen pancen kowe bisa manggihake pusaka, mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna. Nang yen to kowe ora bisa nemokake pusaka, taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka. Priyambada, anak-anak kok senengane ora ngakoni, mesti gawe ngrekasane Priyambada. Mboten ngaten Koko Prabu, supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priyambada. Supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka Jamus 5 sada, menapa mboten sami kemawon madhangaken lampanipun para Pandhawa. Wah, muga-muga ora tatu atine anakmu Priyambada Janaka. Den prayitna Semore resika balik titiyani Gandayani. Siwa Semar kudu menyang endi nggonku ngupaya kalawan pustaka Jamus 5 sada. Sampeyan iku satriya babaran kayangan lho, Den. Sampeyan iku mboten kaya sebaine titah lair. Ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasare sing gembol. Sampeyan iku mboten kok sak lumrahing menungsa.
Sing gembol sampeyan iku dewa kami tuwaning kayiwangan inggih menika Puntrada. Lah ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek kepengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangningke cipta sampeyan. Mangresiki ati sampeyan muhung nuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Muga-muga entuk pituduh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima Ndara. Ning Taman Sari negari ing Mantaka. Sang Dewi Mustaka Weni ing wis kasembadan nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kasingitaken madaning taman. Ucap nalika semanten nedengipun lenggan kagiat kadharekasan dewe mulat sowanipun Sang Priyambada. Laruta saking Gudha Sang Kurakala yen amutusa Sang Sri nyuwun pangapunten menika teka wonten satunggiling satru ing mlebet wonten ing teleng taman negari Mantaka. Raden panjenengan sinten dipun tepangaken kula menika nuwun sewu satunggiling titah kliyang ngabur kanginan mendung kebaratan ing mundi tapan dunungipun inggih menika papan pernaing asal mula bukanipun ing abdi. Panjenengan sinten? Nami kula pun Bambang Priyambada Gusti Ayu. Panjenengan sinten? Batobat, nami kula pun Dewi Mustaka Weni, kula menika kadang nata ing Mantaka. Kadangipun Taruna. Kadangipun Taruna sinuwun Prabu Bumi Loka. Wonten menapa Raden dene panjenengan rawuh wonten ing Taman Negari ing Mantaka? Mugi andadosna ing kawuningan Gusti Ayu. Krana menapa ingkang kula padi sakmangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari ing Mantaka. Panjenengan upaya menapa? Wale-wale menapa? Destun temen gesang kula wonten ing alam padang. Ing atasipun kula menika lirairaken wonten ing jagat teka kula badhe ngawu dhateng Sudarma kula. Ewadene kula mangke dipun paringi utawi kadhawan sepados netepi dhateng kewajiban ingkang sakalangkung ngawrat menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan murunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula. Monggo nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarma kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungging lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Mula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantinipun jengandika Sang Dewi sakmangke mboten badhe kasembadan panjangkanipun ingkang abdipun priyambadanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula Sang Dewi. Mula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu.
Marta laruta saking godha sang Kurukula. Yen amutusa sang Sri eling-eling Atmaja Madukara. Mila datalmu kalamun kebagusane tan prabeda kelawan ingkang Rama. Duwin gadhahi daya kekiyatan ingkang saged nelokaken dhateng manahipun para wanita. Nalika semanten dangu sang Mustaka winanggaripun amandeng netraning sang Priyambrata kedhep tresmak satemah kapandhuk bedoring katresnan luluh penggaling sang Dewi Mustaka weni sigra nyak ketunggaling risang Priyambada. Tobat, sareng jeng ngandika Raden menika paring dawuh ingkang kathah-kathah. Lampan Maduka menika upami kula cundhukaken dhateng lampan menika kula ingkang lampahitan murung kula ugi badhe anggrantes kados penggalih panjenengan. Mila saking menika Gusti Ayu kepareng mbebantu dhateng putriput kula. Kula nyuwun kanthi sanget panjenengan paring dawuh kersaken menapa. Mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Monggo nyatanipun mapan wonten ing mriki. Mugi pareng ngamaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni. Tobat. Gandeng kangge kula ngrupat pustaka jamus kelima sada menika awrat. Mila lintunipun inggih kedah awrat sami sak bobot kaliyan pustaka jamus kelima sada. Sak bobotipun kados pundi? Paduka Raden sagah nampi dhateng paswitan kula. Paswitan kados pundi? Tobat. Raden, menika sampun kapandhuk beda ring tresna. Kula mboten badhe serak. Sakawujeng andika rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoymoy Mantaka. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jengandika Raden. Kula aturaken pustaka jamus lima sada nanging kula aturi milujengaken dhateng jiwa raga kula awit menawi kadenengan Kanjeng Kaka Prabu tertentu kula dipun pejahi. Mila tinimbang kula mangke pejah wonten negari Mantaka kula aturi mboyong dhateng kula. Kula aturi nampi paswitan kula boten kitang dipun dadosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan Paduka Gusti Mustaka weni. Manupun bilih Paduka Raden sampun kepareng nampi dhateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula caosaken dhateng jengandika Tanwandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenenganipun dening Sinun Prabu Bumiloka tartemtu kula badhe dipun pejahi. Mila kula nagih dhateng janjinipun Raden Priyambada. Kula aturi manjing wonten ing Kalpika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng paswitan kula. Panjenengan mboten tinampi paswitanipun dening Kanjeng Rama, ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi paswitanipun ingkang putra pun Priyambada Gusti Ayu. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Sesumbar lindhu bumi kuncing kemaludha guntur ketup lho mbane ngopo
Mugi andadosna ing kawuningan Gusti kepareng lumun jateng samatuka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya piye? Nalika semanten Gusti Ayu Mustaka wis sampun marang kundur wonten ing taman negari Ngoe Mantaka. Aku ya wis krungu kabare. Yen to Mustaka wis kelakon ndusta pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Saiki piye, Pak? Mugi andadosna ing kawuningan wonten satunggiling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi pustaka Jamus Lima Sada dipun aturaken dhateng satriya menawa menika kala wau lajeng Sang Dewi Mustaka Weni samangke kabuyung dening satriya menika sinuwun. Wah, dalah wah jan. Lah kok dadi Mustaka Weni kaya ngono iki piye? Wah. Petro, sampean kok ngapuranceng ngajeng lho? Iya. Aku bakal kandha karo kowe Petro nggih. Nggonku mlayu saka negara iki Mantaka binujung Prabu Bumiloka. Nggih, Lajeng. Aku titip pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Lah terus panjenengan jendak pundi? Aku tak methuke Prabu Bumiloka. Oh nggih. Aturna marang Punden Pandhawa lan matur yen to Priyambada wis bisa ngrebut pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Petra. Nggih. Jarine pustaka Jamus Lima Sada iki sapa sing kedunungan? Apa sing dijangka iso kasembadan, sing digayuh bisa kaleksanan. Monggo dina iki aku nggawa pustaka Jamus Lima Sada, apa ya tak go lunga apa ya? Tak gone lunga. Aku engko ning dalan tapa sedhela nyipta njaluk kelawan pustaka Jamus Lima Sada nek pancen dayane ana. Aku pengin dadi apa-apa mesti kasembadan. Wis esuk, wis. Wis ora cacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takokke ya wis luweh sing baku cobane kekuatane pustaka Jamus Lima Sada. Sapa satriya bagus takon marang aku Bambang Priyambada kowe sapa? Prabu Bumiloka. Ayo kowe mboyong adhiku Mustaka Weni apan bakal tak muktekke ora butuh duwe sedulur turase mungsuh. Kowe bapakmu kudu tekaning pati mara gagi paten ana Priyambada lakon panjang kamu.
dening aku bumi loka ora bakal kowe bisa macak mungsuh Priyambada. Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka jamus yang jimat lima sada Kanjeng Rama. Priyambada ingkang wis pancen mbuktekake yen putra Arjuna. Ya. Dioyak-oyak Wadyabala semono akeh kae singkirna mesake bocahe. Ya. Wong gagah sawa Warawudara wis apa Lokadenta. Ayo negaraku negara Ngimai Mantaka kelangan ratu Gustiku Prabu Bumi Lokaseda. Dewi Mustaka ini glandang karo menungso bagus. Aku belakno. Wah, kelakon penjangkaku njaluk modar cara piye? Diris buku Pancanaka landhepe pitung penyukur. Durung kerekke godhe kula. Ora metu kok dadak metu. Modal. Wah, tunggal endi? Dangi jagat tuk mungu paneng bocah ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung lakone kok mesti bingung ora ketemu ngakal. Wes pokoke anggere paripurna ya Semar. Purnaning gati Sura Sudira Jayaning Kang Rat Sura brasta tekaping kulah Darmastudi. Rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Ya Semar pun mboten sah digagas. Kudune rak wonten. Wes pokoke angel ling gawe ni angel. Ya Semar.
Muga-muga slamet sakabeh nggih. Kula ya wilujeng sedaya ingkang lenggah wonten mriki nggih pinaringono tentrem ayem lan wilujeng ndara.